bands. Ning jaman biyen ana bocah lanang kang duweni fisik aneh, ora kaya menungsa biasane. Bocah lanang iku diarani Joko Kendhil. Ananging ibune tetep tresno. Biasane bocah nyang pasar lungguh-lungguhan utawa bakul kayu bakar. Iki nyapa kok enek priuk ning kene, ngaliyo kono ganggu pemandangan ae. Kula Joko Kendhil, kula ajeng awake kae banget sampean purun. Ora butuh aku ngaliyo kono. Nggih. Joko Kendhil mlaku ning dalan karo dilokne wong-wong. Wong kuwi fisike kok aneh men ya. Nah iya to. Lah yo besok praktik. Mbok apa to dhewe ora susah kaya ngene iki? Ya sabar to Le, Tuhan kuwi Maha Adil. Aku pengen rabi, wis dah rabek nang karo anake raja. Ya sadar to Le, keadaane dhewe iki. Tenang ae, Mbok, pokoke ndang rabekno. Ya sesuk Le tak lamane. Sendika dawuh raja. Kula badhe nglamarake anak kula kalih putri panjenengan. Apa bener sing diomongke si Mbak? Nggih, Raja. Ya wis nek ngono tak celokke putri-putriku. Mawar kandel melati rene, Nduk. Wonten apa, Bu? Iki anek sing ape nglamar sama siji awakmu, Nduk. Sinten, Pak? Iki Nduk Joko Kendhil. Wegah, Pak, Bu, dheke lho Uduraja. Apa besok uripku iso mapan? Piye melati, awakmu nerima apa ora? Kula nrimo, Bu. Kula purun kalih lamarane Joko Kendhil. Melati nrimo lamarane Joko Kendhil. Lan akhire raja seneng anak bungsune nrimo. Sakwise rabi, raja ngadakake lomba ketangkasan sing dimeluni wong-wong penting kaya panglia lan pangeran. Tapi Joko Kendhil ora iso melu gara-gara munine awake lara. Wara-wara, niki peraturan lomba ketangkasan siji kudu wong 6 lan gagah. Loro, umure gak oleh setengah abad, ketelu sanggup. Entil, Joko Kendhil, wingko piye anake? Ngadeg ora jejet dadak ngopeni anake. Ora sugih melarat sisan. Hei Joko Kendhil, bukaan mripatmu.
kutukanmu wis tak cabut. Soale Melati wis bener-bener tresno karo ketulusanmu saka atine. Wis saiki Mulya, Melati wis bingung goleki awakmu. Kowe sapa? Kowe nyapa ning kene? Aku bojomu, aku Joko Gendil. Masa kowe bojoku? Sepurane ya nek aku nampa lamaranmu gara-gara nesane awakmu. Tapi saiki aku tresno tenan nang awakmu. Iya. Oke, daon nih. Mawar kandang melatir. Hah? Induk, Joko Gendil. Oh. Duraja. Besok. A few moments later. Kapan tadi urip rasa. أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله. Apa ini? Aku bojomu. Aku Joko Gendil.